أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين ya Rabbal Alamin ya mujibas sa'ilin. Lama alima semangsane weruh sapa al-haqqu Allah kang moho hak mingka saking sira ayyuhal murid wahai murid weruh ing wujudal milali on anani bosen ai as-sakmati maksudnya bosen min sakril amali bayani saking abote amal al-mudiyati kang nekake ila tarfihi maring ninggalake amal lawana moko merno-merno sapa Allah aina wa maksude merno-merno sapa Allah laka kedue sira ati ing pira-pira taat rahmatan krono kawelasane Allah bika kelawan sira wa tashilan lan krono oleh gampangake sapa Allah alaika ing atase sira li annaga krono sak temene sira ida sakinta iku ida sakinta arikalane bosen sapa sira menauin saking perno suwiji minha saking taat ing takonta moko pindah sapa sira ila wirihi maring sakiyane nau walau kanat lamun ono apa taat iku menauin saking perno wahidin kang siji lasa inta muko yektine lasa imat muko yektine bosen opo nafsu batarok talan moko ninggal batarokat lan moko ninggal opo nafsu ku ing nau istisqalan krono bilang abot lagu maring nau. Moro bapak saudara-saudara ngulangi pengajian ingkang minggu kepengker dados Gusti Allah niku sumerep. Lek awake dhewe niki tiyange gampang walean, gampang busunan, gampang waleh. Mulakno Gusti Allah niku maringi kula panjenengan sedaya taat. Niku dalam bentuk yang macam-macam. Kados ketenger nika keterangane. Dados boten namung werna suwiji tapi diparingi werna-werna kula panjenengan sedaya ibadah. Kula yakin lah awake dhewe niki kon wiritan terus maca selawat wis tugase Pak Naryo gur maca selawat dina lek ngoten. Niku mesti bakal pasti bosen. Terus lek bosen niku biasane ninggal ya terus ninggale total Pak biasane Pak. Biasane ngoten nggih. Tiyang niku lek pun bosen niku ninggale mesti total. Jenengan bosen mamnopo wis mesti boten bakal baleni niku. Lah, taat niku supaya tidak menimbulkan rasa bosen, mulakno kalian Gusti Allah dipun werna-werna menika. Terus bikhilafil anwa'i kelawan bedane pira-pira werna al-muta'addidat kang wilangan fa innaha moko sak temene anwa'il muta'addidah iku tastakhifu milang enteng apa nafsu ha ing anwa'il muta'addidah ditangkula terapun pindah sapa sira ha ing taat minau ing saking werna switch minau ing saking werna akhirin kang meneh wasa'un nafsi utawi tingkai nafsu iku Allah taduma ing yen to ora ajeg ulah langgeng apa nafsu ala kalian ing atase keadaan ing atase tingkah wahidin kang siji. Dados para bapak, Gusti Allah niku maringi ibadah rena-rena niku mulakno awake dhewe boten krasa abot. Lek bendina awake dhewe niki mungkin ngaosi kam niki lek pedak seminggu pisan niki seneng.
enteng langkae kangen lek boten dugi marang kemis. Tapi lek gembedino ngaji kamtok ya waleh, Pak. Iki to pakai wiye boten wis niku waleh. Mulane kula panjenengan sedaya diparingi ibadah sing rono. Sesuk mungkin ngibadahi kali keluargane ngeterne mlaku-mlaku anake. Beci ngibadahi kali tanggane, sayan, rewang, dan jumlah ngoten niku. Jumlah ngoten niku. Dados kula panjenengan sedaya diparingi ibadah sing rono niku otomatis milang enteng. Milang enteng. Contohnya kaya kula panjenengan sedaya moro-moro kok malam kemis nek, moro-moro kok wis ngaji nek, dan iki moro-moro merindukan. Tapi tiang niku lek ngibadahi namung niku mawon pasti akan bosan. Nah niku. Terus wasya'nun nafsi, tingkai nafsu iku ala taduma ala halin wahidin yen to ora langgeng ala halin ing atase tingkah wahidin kang siji. Nafsu niku karepe reno-reno, Pak. Nafsu niku gampang walean. Karepe nafsu niku ora gelem nafsu niku lek kon jejer. Dadi jenengan nek ngamali istiqomah niku pasti musuhe nafsu. Nafsu niku pingine sing reno-reno ngoten. Awake dhewe niku kan kadang-kadang ngoten to, Pak. Gampang salat duha kok gak ekonomi gak mlaku-mlaku wis diganti waqiah. Waqiah gak mlaku-mlaku wis dukun ngene sapa ngono. Kadang-kadang ngoten to nggih. Kadang-kadang bengi wirid telung dino ora mati golek kiai nek tadi kurang mati wingi. Kiai. Lah niki gara-gara napa? Gara-gara nafsu niku mikire ngoten kon subet ngoten boten purun. Nah. Baltang duru balik ningali apa nafsu fil ahwali ing dalem pira-pira tingkah. Ala taro apa to ora weruh sapa sira annal insana ing sak temene manungsa ida dawama ari kalane langgengake sapa insan ala to amin ing atase daharan wali tingkah siji. Tasak ama mopo rasa bosen ku ing to amin wahid sapa apa nafsune insan. Kama kaya keterangan waktu akan tumipul Bani Israila maring Bani Israil. Dados para bapak saudara sedaya, mulane kula panjenengan sedaya niku diparingi ibadah nono niku soal karaktere nafsune awake dhewe niki kaya lek semerep daharan. Enten niki kaya daharan ngeten niki enten kacang. Enten niki minume nggih enten kopi, enten banyu putih. Niku lek dikai kacang nyel wonten awon bendina wonten. Niku mesti bosen. Mesti bosen. Niku memang karakter nafsu ngoten niku. Karakter nafsu ngoten niku mlano digailah napa daharan sing reno-reno. Jane rasane iki yo sing digoleki enak. Terus wa alima lan weruh sapa Allah ma ing bareng fika kang tetep ing dalem sira. Min wujudi syarhi saking wujudin drempo air mujawazatil haddi maksudnya meliwati pelanggaran fitasaruni ing dalam agi-agi ilal amali maring amal balkir silang lupo alaihi ing atase amal fayu dimokono kaati sapa Allah ka ing sira ila maring ila Allah takti ngeten payu dimokono kaake opo khirsun ila Allah taktia mari yen to ora nekani sapa sira bihi kelawan amal ala wajhil kamali ing atase wajah sampurna fa hajaro mongko nyegah sapa Allah ha ing ya Allah ya Rabbi ya Karim ha ing amal Bitakfifi kelawan ngentengake ai mana maksudnya nyegah sapa Allah ing amal alaika ing atase sira fi batil awqati ing dalem pira-pira waktu. Para bapak saudara sedaya, Gusti Allah niku nggih semerep lek karaktere menungso niku wonge selalu kepengin. Selalu boten puas. Selalu kepengin oleh niki oleh niku.
mulakno rasa ngoten niku kaliyan Gusti Allah disetop. Mulakno amal niku enten batesane. Mulakno salat niku nggih awake dhewe diparingi waktu-waktu tahrim, contohnya pada asar. Niki enten waktu tahrim, waktu ingkang boten pareng salat. Sunah. Lek salat jenazah niku asal, lek salat qodho niku asal. Utawa salat-salat sing duweni sebab, salat gerhana niku asal. Tapi salat sunah niku boten enten pada asar. Boten enten salat sunah pada subuh. Nah niku boten enten. Mungkin mentang-mentang selak kepengin usul sholat bagi atau asar. Jadi berani. Aku sampai nopo kang amalane iki madhep dene Gusti Allah. Aku dawame sholat bagi atau asar. Istiqomah. Bahkan kamu. Lalu baru bapak ini. Masya Allah. Jadi Gusti Allah itu kayak pelanggaran ngoten karena awake dhewe niki duwe rasa drembo, duwe rasa kepengin oleh ngoten. Mulane enten batesane. Napa niku soalé niku barang kang ngrusaki ibadah. Fa innal faraidha moko sak temene pira-pira fardu iku yang tani dadi kacegah apa fi'luha. Agawene ba'dul faraid, agawene faraid fi ghairi awqatiha ing dalam sakliyane waktune faraid al muhaddada apa itu al mahdudati kang den planggeri. Nah mulane kula panjenengan sedaya niki dipun paringi waktu-waktu tertentu. Salat duha niku ora kena diamalne mak bengi. Gitu Pak nggih. Sampeyan apa salat duha bengi. Boten enten. Salat witir niku nggih boten pareng dilakukan 2 kali. La witroni tidak ada 2 witir fil laili dalam 1 malam. Nah niki Pak, perlunya awake dhewe ilmu ngeten niki. Dadi tiang ahli ibadah niku lek boten duwe ilmu ya malah lucu dadine. Akhirnya gini ku salat. Oh, aku lagi witiran ora ping pindho seramah. Padahal budak kabeh niku. Nah, mulane enten pelanggaran niki napa? Karena karaktere manungsa niki karakter pengen ndang oleh pengen oleh akeh. Mulane dibatasi. Ngoten niku. Terus wana mafilu tawi pira-pira salat sunah iku yang taniu dadi kacegah. Apa filuha agawene nawafil fi waqtil karohati ing dalam waktu karoha. Fi waqtil karoha. Waktu karoha itu waktu makruh. Contone enten siang niku ketika matahari nek tepat di atas kepala niki waktu karoha. Niku awake dhewe boten disunahkan untuk lakoni sholat kejaba pas waktu dina Jumat. Niku enten niku waktu karoha. Boten pareng niku awake dhewe ketika matahari tepat di atas kepala itu malah awake dhewe makruh melakukan sholat. Terus yaumus syak. Napa? Lah yaumus syak niku haram poso. Nisfu Syakban sing akhir niku awake dhewe dipun makruhaken poso. Kecuali nek ada pengadatan poso. Niki tujuane napa? Supaya drembone awake dhewe kalian khasiat-khasiat amal niku awake dhewe dibatesi kali ngoten-ngoten niku. Ya. Wa fi ba'din nusakhilan ing dalam sebagian salinan kitab fahajaro moko nyegah sapa Allah ha ing ya Allah ha ing nawafil alaika ing atas sira fil awqati ing dalam pira-pira waktu bitasdidi fi'liha kelawan ngebut-ngebutake agawene faraid fi ghairi awqatiha ing dalam sakliyane waktune faraid al mahdudati fil awqati ing dalam pira-pira waktu bitasdidi kelawan ngebut-ngebuti ai ja'ala
ai ja'ala dadekake sapa Allah likuli taatin kedua pira-pira taat waktan waktu maksusun kang den tertentokake walam ya ja'ala ora dadekake sapa Allah ha ing ya Allah ha ing taat daimatan kang langgeng fi jami'il awqati ing dalem fi jami'il awqati ing dalem seluruh waktu nopo seluruh waktu itu ora di waktu salat nopo kok enten larane barang waktu salat niku li alayah silat drapun ora kasil mingka saking sira apa sarbun drempo fayu hariku moko nekaake sapa sira ila tarki maring ninggal tiyang niku lek drembo Pak lek rakus lek kepengin niku malah suwi-suwine iso ninggal tiyang niku contone ngeten lek seneng kalih kanca senenge sing napa niku seneng sing kliwat aku sedina ndak karo wajahe dheke iku kaya piye lah niku lek bendhek niku bedane ilang lek bendhek niku bedane ilang dados tiyang niku biasane lek duwe karakter sempurna sing kliwat niki suatu saat lek enten napa-napane niki biasane arep calone arep ninggale nah, dados mulakno ben aja ngono kuwi drembone awake dhewe ambisine awake dhewe kelawan amal niku dibatasi kalian Gusti Allah ing dalam waktu di dalam berbagai waktu dan salat subuh yo enek batese wis yo ping napa niku ping pisan ae salat subuh kecuali lek salat nika ada nika sing hukume akhire salat nika itu pun dibatasi napa salat ada niku angsal tetapi syaratnya kudu jamaah lan kalian semerep takbiratul ihram imam niku. Dadi salat subuh nek ijen yo pisan ae, Pak. Mboten pareng salat subuh niku bolak-balik. Kejaba lek awake dhewe jamaah kalian napa semerep takbiratul ihram imam niku saged bali. Niku. Pun mboten pebile teng sing pun dipun bahas mengenai masalah ini. Kalau kepengker mboten sempat ada dialog masalah ini juga pun sebagainya. Dan terus awake dhewe nunggang kuda niku terus mergo awake dhewe terus kudane dimusuhi terus kudane dipateni ngono. Kan nggih mboten lho. Dadi kuda niku diarahkan kepada tempat yang tepat. Diarahkan kepada jalur yang benar. Demikian juga nafsu. Akhirnya supaya nafsu niki dadi nafsu kang nurut awake dhewe mulane dididik lan dipenakne niku wau kali Gusti Allah dikeki ibadah sing rena-rena ben nafsu niku mboten kabut. Ngeten lagi maksudnya ngeten level ini kita tasik level nafsu sing tasik dereng patek nurut, Pak. Lek cara kalih dipaksa Mas Nur sesuk rasa ngajar sampean. Sampean wiritan ae. Ini mesti mboten purun to niku. Mesti mboten purun. Sampai rasa anu, sampai pokoknya tugasnya iki ngamar 40 dina ning jero kamar. Wis iku tok ngamalne iki tok. Niku mesti nafsune barane lompat-lompat niku. Mesti bosen, calone wis gak iku-ikuan. Akhire ngoten niku akhire. Nah, mulane kali Gusti Allah supaya nafsu niku rumangsa enteng lakoni ibadah niku dipenakne kalian ngoten-ngoten niku wae. Sakit paham nggih? Oke Mas, dados dengan adanya sing ngoten niku wau, akhirnya akan membentuk istiqomah suatu amal. Misalkan ngene. Jenengan bendina ngamale selawat. Mengke dalune ngamale yasinan. Ngamale baca yasin. Sesuk subuh ngamale istighfar. Dikek rono ngeten iki ya. Niki insyaallah karena jenengan dengan ibadah yang macam-macam niki akhirnya masing-masingnya bisa istiqomah. Karena masing-masingnya tidak bosan. Kados sampeyan dhewe niki saged istiqomah ngaos tiap malam Kamis niki karena awake dhewe dalam hari ke hari kemarin niku enten ibadah sing norno. Kan ngoten ta nggih? Nah, lek misalkan malam Kamis niku dikai bedino pendak bengi ngaji hikam, ayo pendak bar isa ngaji hikam. Niki kira-kira seminggu bubar, Mas. Terus ganti acara nek nek kono hikam tok. Lah ngoten tok. Nek kono diseneni terus, ngoten.
Ngeten nggih, ngoten nggih. Mboten mandang jos pemain ngeten nganti. Mandang pinter, mandang ngoten nggih. Nggih niku lek menurut awake dhewe ngoten, tapi nafsune niku insyaallah gampang waleh juga, Mas. Nyengkakne niku nafsu niku. Nyengkakne niku nafsu. Sing niku bab-babe khirsun niku wae. Nyengkakne niku. Dadi nyengkakne niku ana bahasa nyengkak. Ngoten nggih. Dadi mergo nyengkakne niki suwi-suwi malah mboten apik niku. Terus biarlah kita continue di amalan itu, tidak mentargetkan apa-apa. Niki sing ideal ngoten niku sebuah amalan itu. Jadi awake dhewe gadah amalan sing ubudiyah kita itu bukan karena target apa-apa, tapi karena ubudiyah itu karena dilandasi taat marang Gusti Allah taala. Soalnya lek mboten diplan gering ngoten awake dhewe niku pasti akan dengan amalannya itu akan menjadi punya ambisi tertentu. Wah, amalanku tak ngene. Amalanku tak gini, amalanku tak gini, Gusti Allah gini. Akhirnya karena niku wau, karena nyengkakne wau niku, amalannya akhirnya penuh target, ibadahnya penuh target. Ada khirsun di dalam itu, sehingga niku akhirnya mungkin suatu saat pasti akan meninggal. Koyok yang niku apa? Sing tukang nyengkakne niku, ini bahasa niku macam niku. Sing tukang nyengkakne niku. Niku biasanya ngibadah niku ya pas nyengkak niku tok. Bar yo bar. Kan ngoten ta nggih. Bar yo bar. Karena karakter nafsu yo ngoten niku. Nggih. Lek sing zikir-zikir sing basa ati niku saene terus nggih. Saene terus karena zikir niku dikrongkasino mboten batas iki. Sing basa ati niku. Tapi sing dimaksud niki amalan-amalan fisik, amalan-amalan tubuh. Amalan-amalan batiniah niki gawe dhewe lek iso pagagumantu kali Gusti Allah kok kan Gusti Allah bosen ngoten ya repot men. Terus lek saged awake dhewe niki amalan ati niki terus Mas nyambung. Karena amalan ati niku digawe niku namung dikir niku. Ati niku asline digawe namung dikir Mas. Dikir kali nampa ilmune Gusti Allah sing melalui ati. Niku fungsine ati lek cara teng ihya ngoten niku. Fungsine ati. Jadi hati lek mboten saged ngoten niku jenenge lek lagu riyen niku hati yang luka lho. Hati yang luka niku hati sing mboten saged dipakai zikir. Nggih tangan niku lek mboten saged dipakai napa? Dipakai nulis, dipakai nyekel napa niki tangan sing rusak. Karena napa tangan mboten sesuai dengan fungsinya. Lambe kok mboten saged damel ngomong niku berarti lambe sing rusak. Kuping gak iso ngrungokne. Rusak. Hati gak iso zikir berarti nggih rusak. Ngoten nggih. Nah, terus mulane lek atine niku mung digawe zikir. Nah, amalan niku bentuk fisiknya bisa macam-macam. Supaya karena niki pun wilayah nafsu nek sing njaba-njaba niki. Kaya ngeten iki lho, awake dhewe winginane kan waduh cate wae ganti yo. Ngeten iki kan jalukane nafsu to, Pak. Mergo tapi nafsu sing sae jan ada sing sae ya wis dipiki yo bareng-bareng ngoten. Kaya ngeten iki kan dikai ngeten iki kan nafsu to, Pak. Menake ben lek ngaji ben boten pikiran eno-eno lha mengke awake pas ngaji ning dalan roh ngenekan ge pengen. Iku iso ndang balik jan niku. Mulane disediani teng mriki akhire niku keturutan. Nek ngoten iki lho. Dadi memanage nafsu supaya tetap derek ibadah ucapane berbagai amalia masing-masing niku justru biar istiqomah. Terus ngeten para bapak nggih. Tujuan kula panjenengan sedaya niku ibadah wirid dengan aneka macam-macam niki. Usahakan dibatasi kalian ambisi-ambisi tertentu niki. Khirsunnya, drembonya, sargonya ini usahakan memang tidak ada keinginan itu. Nah, mulane kali Gusti Allah diwangi kalau dikai batasan waktu niku wau. Dikai batasan waktu niku wau. Ben aja nafsu awake dhewe terus-terusan kepengin tak target iki kok. Tak kei napa? Ibadahku tak giatne ngene. Ben iso ngene. Nah, akhirnya kali Gusti Allah wis iki wis payahe leren wektune, genti wektu liyane.
Ada dikasih batasan-batasan seperti itu supaya kita tidak ada ambisi yang berlebihan di dalam ibadah. Karena apa Pak? Ibadah niku kalau sudah kena ambisi niku juga tidak bagus lagi. Kita mau ambisi ibadah niku apik nggih, tapi ya aslinya mboten apik. Karena apa? Karena ibadah niku lek ambisi sajane niku karepe nafsu juga, Pak. Ini cengkakne. Dados sing bangsa dikir niku mau sing boten diliwati nafsu nggih. Nah niki terus mawon. Kalau panjenengan saged dikir gaim, terus menerus dikir kali Gusti Allah dan niki sae. Tapi sing ibadah sing ana hubungane kali nafsu. Lah niki sebaiknya diparingi batasan-batasan niku. Lek boten dibatasi wirid niku wis ayo diwiridne los. Iku wirid aku bendang ngene. Lah niki mulakno kiai-kiai niku maringi batasan 5.000 sedina. Enten malih sing 125 bar salat. Ngoten niku tujuane dikai batasan-batasan ngoten niku, Mas. Supaya enggak ada ambisi-ambisi yang berlebihan kita di dalam melaksanakan ibadah. Niku. Soalnya kalau sudah penuh ambisi ibadah itu ada ambisi, ada target. Nah, ini itu malah bahaya dan itu merusak ibadah itu sendiri. Biarlah yang ibadah niku tetap ibadah, ngoten lho nggih. Maksudnya niku. Dadi awake dhewe ngamalne salat subuh, qobliyah subuh, terus mari ngoten salat subuh. Nah, niki cukup sebagai bentuk ibadah kita kali Gusti Allah. Lah niku mungkin ditung wabahe salat litu-litune malih, iso-iso kegandolan karo nafsune sing jenenge salah kepengin sesuatu, salah ingin sesuatu niku. Saged ditapi Pak nggih masalah iki nggih. Niku nggih. Nggih, tapi niku garek ngeten Mas. Lek memang awake dhewe memang pengen narjane istiqomah niku nggih boten nafsu. Ya justru melawan nafsu niku. Nggih. Nah, tujuane kan pengen nutukne 5.000 niku. Justru awake dhewe megot. Wis bentang mari jauh wis ndang turu. Nah niku berarti nafsu. Niku awake dhewe nuruti nafsu. Terus awake dhewe nuruti istiqomah niku dan nafsu sing biasanya manja niku mau ben leren. Jadi disumuran terus dengan wiritan sing abot niku nafsu sing manja niku leren. Nah, sehingga napa awake dhewe nafsune awake dhewe sing biasane manja. Oh, dikai titik. Nah niki juga nafsu. Sing senengane barang titik sing enteng-enteng niku nggih karepe nafsu. Nah, tapi akhirnya ben nafsune terdidik dikai 5.000 niku mau ben abot. Nah, sehingga napa? Setelah 5.000 terus bendino akhirnya nafsu niki makin lama makin lemah. Mulane tiyang niku lek pun kulino wirid 5.000 niku nggih boten krasa. Karena nafsune pun kalah, nafsune pun leren. Nafsune pun boten muncak-muncak malih ngoten. Nah, tapi mulane enten kiai-kiai mulane maringi kelonggaran. Mulai capek kena dikodok tengene waktu berikutnya itu apa tujuannya nggih supaya nafsu niku mau ben nemu gampange ngoten Mas niku mau. Dadi intinya para bapak, nafsu niki jebakane macam-macam. Kok awake dhewe lek nuruti ibadah terus digeni ibadah terus niku yo iso-iso dalam rangka melok nafsu juga karena ada target tertentu, karena ada ambisi tertentu di situ. Termasuk target pengen usul niku yo nafsu. Target pengen usul niku nafsu. Target pengen cetok Gusti Allah niku nafsu. Aku tak sengkakne bendang cetok Gusti Allah. Bendang dadi bendang usul. Aku tak mukoro kita nyuwedeg karo Gusti Allah sing tenanan. Lho niki sakjane nafsu. Sakjane niku nggih nafsu. Mulane kali ibadah niku diparingi batasan-batasan ben aja ngoten niku. Sakjane sing digoleki ibadah niku awake dhewe rasa kumapurane awake dhewe. Dadi makanya kita tiap hari kon ibadah, salat, wirid, ada batasannya itu tanpa target, Pak. Yang paling benar ibadah itu adalah tanpa target.
Dan itu dengan rutinitas kita terus menerus kita akan semakin sadar ibadah kita itu akan makin naik, Rasulullah panjenengan makin naik dan sebagainya. Nah ten nggih, saged ditampi nggih. Kula misalnya disuguh kopi kali Pak Ahmadi. Niki lek mboten kula minum niku ya iso nuruti nafsu, mergo kula kemlelete niku. Lek kula terus digene terus njaluk neh niku ya nafsu neh. Dados tujuane niku wau kula ngunjuk kopi niki minangka persahabatan, minangka kekancan, minangka sedulur niku wau sajane. Lah ibadah iki ngoten niku. Awak dhewe dikai salat niku ben enten rasa kumawulane kali Gusti Allah. Nah, lek salat ditinggal ya nafsu, lek terus menerus nglakoni salat tujuannya awake dhewe punya target tertentu ya jenenge niku ya nuruti nafsu. Dados mulane kula panjenengan sedaya niki ben tetep enek rasa kumawulane kali Gusti Allah niki dikai rena tur dikai batasan ngoten niku wau supaya kula panjenengan sedaya mboten napa mboten ketempelan nafsu dumateng ibadah kula panjenengan sedaya. Ngoten nggih Pak nggih, saged ditampi nggih. Nah nggih, monggo. Niki Pak bila niki agak rumit karena campur-campur niki bahasa niki. Monggo. Terus rasa kumawula niku ngeten Mas. Awake dhewe niki nyumadar status kita itu sebagai seorang hamba. Sewadar lah awake dhewe niki wong sing gak iso apa-apa, sing digerakne Gusti Allah, sing betul-betul gur ditugasne ngabukti marang Gusti Allah. Sadar kawula niku kan sifate kawula niku ngeten. Kawula niku kan lek cara budak niku Pak. Kawula niku ya ora rumangsa duwe awake dhewe, ya kena didol, ya kudu manut karo tuane. Niki kan karakter kawula kan ngoten. Nah, awake dhewe diparingi ibadah niku tujuane ben duwe rasa ngoten niku. Ben duwe rasa ngoten niku, duwe sifat kumawula kaliyan Gusti Allah. Jadi ben betul-betul dunung bahwa kita ini seorang hamba. Niki tujuan ibadah niku ngoten niku. Demikian juga kaya tujuan tunggu barang niku ngoten niku. Dados kula panjenengan niku ketika ibadah niku boten kecampuran kali niku. Sehingga kita pada ngasal ya salat, terus niku memang lakoni napa perintah Gusti Allah ngoten. Nah, insyaallah niku lek gur niku kok pada sholat, ya sholat ya sholat. Engko wae birit terus niku. Nah, terus sesuk neh wayahe maca Quran. Ngoten niku dadi akhirnya sifat kumawula itu tumbuh dari situ. Nah, makanya perlu dikasih batasan-batasan supaya sifat kumawula niku wau mboten dilebur oleh ambisi-ambisi tertentu. Kalau kayak contoh kayak ngunjuk kopi gini Pak Ahmadi, ngeten. Misalkan yang paling rotok penak, nah niki kalau mau disuguh rokok kali Pak Amir. Nah, niki suguhan rokok dari Pak Amir niki itu persahabatan kekancan gitu. Nah, kekancan. Tapi sampai kula ambis jaluk rokok nang ngene Pak Amir untuk berikutnya, niki kan butuh kekancane to, Pak. Bapak kan wis nuruti nafsu to niku. Ya padha karo mboten mana niku. Padha karo mboten. Padha karo mboten kula dikasih batasan tertentu wis sitokan. Wis tiap malu wis lha kula bendina sesuk isuk ngene Pak Amir nek pedha rokok tek ngene Pak Amir lah. Dudu kanca lah niku anjene. Ngoten niku lho anake iki. Ngoten niku. Terus jadi supaya makna kawula itu tidak direduksi oleh ambisi-ambisi yang timbul daripada ibadah yang enggak ada batasannya itu. Betul. Pak Amir kayak kula rokok saya terus menerus saya, tapi salah-salah kula akhirnya jadi nafsu, akhirnya jadi nafsu nopo? Jadi nafsu sing mboten pas, ngoten. Jadi makanya perlunya ibadah itu ada batasannya iki ngoten niku. Sak ngeten nggih maksudnya kan. Nah, demikian juga kali Gusti Allah nggih ngoten.
Salat niku enten batasane nek napa supaya salat niku panggah enten ada kemampuannya seperti itu. Karena kalau sampai tidak dibatasi, itu nanti pasti akan ada ambisi-ambisi yang tertentu juga. Nanti nggih. Jadi mulanya ada batasan-batasan ibadah sholat dan poso ya enten Idul Fitrine, nggih to. Lek poso niku mboten Idul Fitrine ya. Nah, justru akan semakin membuat orang bernafsu untuk mencapai tujuan-tujuannya tertentu tadi yang sebenarnya itu juga ditunggangi kadang nglakoni perintah. Sebagai kawula tugasnya awake dhewe nglakoni ibadah tanpa memikirkan fasilitas yang wonten perintah itu. Jenenge kawula kan kudune ngoten gitu. Kawula nargen-nargen terus ya dudu kawula. Terus sekali lagi amal itu ada batasannya. Hirsun supaya tidak hirsun, supaya tidak sargun, karena itu karakternya nafsu. Nah maka supaya amaliyah itu tidak terjadi ngobrol melok nafsu ini akhirnya tidak batasan. Wes sakmene iku lek terus-terusan iku nafsu itu melok, ngoten lah. Padha karo ngoten. Contohnya kaya awake dhewe kerja bakti, Pak. Awake dhewe kerja bakti yo kaya leren-leren. Soalnya mungkin lagi terus-terusnya kerja bakti niku mungkin iso-iso aku wong ahli kerja bakti beda dulu wong akhirnya ketumpahan nafsu nih jadi wae kerja bakti wis nuruti rame-rame kanca ayo ngoten kok bareng sampeyan wae kerja bakti ngono nek ngoten ta lah terus menerus aku sampai rungkus niku mesti lah itu pasti karepe nafsu juga pasti ditumpahi kepentingan. Karena perlu ada batasan-batasan tertentu. Sengkane. Nggih, sengkane iki. Nggih. Harus selesai hari ini berarti target sengkane. Nggih. Kados awake dhewe niki nggih. Awake dhewe damel pakaian, damel serban kaya Mas Nur niki kan memang nuruti sunah Rasulullah. Tapi misalkan mungkin kalau Mas Nur ditambah sini nah. Nah, terus jigote dewawak nih. Niku iso-iso malah nuruti nafsune lho niki iso-iso. Kan ngoten ta nggih. Dadi lha nek batasan-batasan tertentu. Niku ngoten. Jadi ibadah niku nggih dikai batasan ngoten niku ya supaya mboten juga diremboni nafsu itu keturutan. Pokoke cukup kita yang ngeten iki kan di Mas Nur ini kan derek aja Nabi. Ibadah gawe serban 70 luwih apik tibane gak gawe. Iki sebenarnya wae mesti ya. Sebenarnya batin iki jojo iki lho apik. Kali. Nikmatani utawi nikmat loro ama maringi nikmat sapa Allah. Bihima kelawan nikmatani ala abdihi ing atase kawulane Allah. Fa innal milana krono sak temene bosen masyar halan drembu. Iku afatani ponco boyo karone adimatani kang agung. Koti atani kang megot lil amali maring amal. Dados para bapak sedaya Gusti Allah maringi batasan niku nikmat. Gusti Allah maringi reno-renone amal niku nikmat. Supaya napa? Supaya rasa bosen niku saged ilang, supaya rasa drembo teng amal niku saged ilang. Karena drembo kalian drembo niku rakus kalian bosen niku dua-dua hal yang sangat berbahaya di dalam amal. Tiang niku lek amal niku ketumpahan ambisi niki ya dadine mboten pas. Nek amal niku ketumpahan bosen dadine ya mboten pas. Mulane kali Gusti Allah diparingi lek ngatasi bosen niku diparingi amal sing rena-rena wau, lek ngatasi rakus di dalam amal itu diparingi batasan-batasan niku. Saged ditampi nggih. Nah niku. Terus wal mujibulan kang majibake lil milali maring bosen iku al mudawamatu
iku al-mudawamatu terus menerus langgeng ala namtin ing atase werna wahidin kang siji minal ibadati saking ibadah. Fatasa ama moko milang bosen ha ing nauin wahid opo nafsu watas taskilulan milang abot opo nafsu ha ing ibadah. Faidal winat ari kalane diwerna-werna apa alaiha ing atase taat. Pak batas takhifat lan milang enteng apa nafsu ha ing taat. Nah, dados para bapak sing garane kula panjenengan sedaya bosen niku amal sing sitok mawon. Mulane Gusti Allah untuk menghindari kebosanan di dalam amal itu dikai amal sing rena-rena. Wal mujibu tawi kang wajibake syarhi kedue drembo iku sholahiyatul awqati patute pira-pira wektu kullihas kabehane awqat li iqail ibadati mari nibake ibadah ma'asyidatil hirsi sartane bangete drembo alaiha ing atase taat. Wa inda wujudi syarhi lan ing asane wujude drembo yaqo tumibo apa anaksu kekurangan wa taksir lan maksude pepeko bi ayat roa gambari yen to maca sapa sahes Al-Qur'an ing Qur'an masalan kelawan upamane wala yatadabbaru lan ora angen-angen ora mikir-mikir sapa sahes fi ma'anihi ing dalam pira-pira maknane Quran. Wala yaduru lan ora hadir apa kalbuhu atine sahes ma'a maulahu santane bendarane sahes fi hali qiraatihi ing dalam tingkae macane sahes. Falidalika moko krana mengkono ya kok nuksa ay ujina moko den apa niku ujina moko den temtokake laha maring taat auqatan pira-pira waktu ayana niku ayana masyaallah. Falidalika lan krana mengkono ya kok nuksa ayana temtokake sapa Allah laha maring taat auqatan ing pira-pira waktu tako kang tumibo apa auqat fiha ing dalam taat. Nah, dados para bapak sedaya kula panjenengan sedaya diparingi batasan-batasan iki supaya boten enten ambisi sing rena-rena karena contone kaya wong maca Quran. Wong maca Quran niku lek cawepet pengen buru khatam. Niku mesti targete khatam. Tiang niku lek targete khatam kaya awake dhewe semangat ngoten niku lho Pak. Biasane kan diburu-buru to niku. Niku mesti orang bakal mikir, orang bakal nikmati bacaan. Eneke bendang rampung. Khataman Quran yo. Awake dhewe sak juz target setengah jam ya. Niku macane mesti ngawur niku. Iso-iso dilangkai barang. Iso-iso dilangkai barang. Jadi makna di dalam membaca Quran itu akhirnya hilang. Karena apa? Karena ada ambisi tertentu tadi itu. Nah, niku akhirnya kehilangan makna di dalam baca Quran. Sholat niku nggih ngoten, kalau ada target tertentu akhirnya kehilangan makna di dalam sholat. Wirid nggih ngoten, kehilangan makna di dalam wirid. Karena makanya itu perlu ada batasan-batasan tertentu itu. Mulane awake dhewe nggih sedina sak juz. Nggih, niku sae apa juz sesuai dengan kapasitas kita masing-masing. Mulane ten hadis Kanjeng Nabi niku ahabbul a'mali adwamuha wa ing qala. Paling disenengi amal niku amal sing ajeb walaupun sithik.
Nggih istiqomah niku apa? Sing sithik, amal sing ajeg walaupun sithik. Soalnya lek ajeg walaupun sithik itu kan berarti ada batasan gitu. Wis aku tak maca sedina sak lemper ae, tapi istiqomah. Niku luwih apik timbangane amal sing saknalika khatam sedina tapi gur pisan niku. Aku arep nyengkakne khatam Quran sedina. Kula yakin benjing kon ulangi ra iso. Gitu Pak, gitu. Khatam sedina. Tapi lek sak lempen bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sadaqallahul azim. Insyaallah sesuk penak niku. Ya piye? Ya piye? Dados amalan itu ora sesuk abot-abot piye. Sing penting adalah mugawa ing kono. Ngoten iki. Sing sithik tapi istiqomah. Nah, kemarin sing bangsa nyekak-nyekakne wong dia mati diputus apa deh bangsa nyekak-nyekakne niku waduh. Niku justru merusak di dalam nilai-nilai amal itu sendiri. Ya, terus wadhalika utawi mengkono-mengkono wadhalika utawi mengkono-mengkono ayyana laha awqatan taqau fiha ila akhirih iku makna tahjiruha maknane batasi amal fil awqati ing dalem pira-pira waktu. Allah wa qauluhu liyakun hammaka iqamatus shalah la wujudas shalah wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Cincin ditolong niku mesti langsung. Dadi amal sing belas nggih. Sakniki awake dhewe ibadah entek-entekan ngoten niku kan ya mestine ra patek ngapus iki. Mestine ra ketrimo iku amal sing jumlah ngoten niku. Nah, terus kula panjenengan sedaya dadi amal niku ora dibatas-batas. Awake dhewe batas-batasi dhewe. Ditanting awake dhewe iki kuwate sepira ngoten. Salat niku ya aku tahan bedina iki ya 2 rakaat. Dan sewengi terus mari ngono dilem. Insyaallah sesuk baleni enteng niku, Pak. Mulane riyen niku kan enten wacana badhe terus-menerus melakukan qiyamul lail. Nah niku akhirnya kan yo sido to ya. Lho ngoten niku lho, Pak. Contohnya nggih ngoten niku. Mulane ada batasannya, kasih waktu sak bulan batasan amal niku ngoten niku tujuane. Terus misalnya kok dilakoni tapi kok cepet ngantuk, berarti misalnya itu kagungan Gusti Allah. Berarti dalam artian kan bukan disukani. Oke. Dan itu mau sing menggerakkan karena nafsu tadi itu, Mas. Yang menggerakkan. Jadi amal itu yang digerakkan Gusti Allah itu kabeh enteng. Tapi kalau sudah nafsu yang ngojo, nah ini ya. Nafsu niku kan karakter nafsu niku kan dituruti, misalkan ngeten. Dikai kopi ngeten iki, mesti jaluk liyane Mas karepe nafsu. Masuk kopi tok. Kok enak rokok ngeten yo. Ujane kacang-kacange opo niki karepe nafsu itu ngoten niku. Dan itu dituruti niku nggih, panggang ngoten niku, Pak. Ketoke badhe misalkan nafsu kepengin nglakoni ngeten niku dituruti tenan Pak nilai. Nah, jadi amalan niku lek awake nglakoni kok terus mari ngono timbul kepengin rampung, dan niku nafsu. Ijalah tukal amal ala wujudil firaq fa huwa min ru'unatin nafs. Niku dawuh. Allahumma sholli ala sayyidina
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم على سيدنا محمد Allahumma ja'ali wa ja'alna azwajina wa dhurriyyatina wa awladina wa ashabina wa sahabatina min ahli ilmi wa min ahli khair wa la taj'alnahum wa iyyahum min ahli khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli wa muslimin wa barik muslimin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma bihaqqil Fatihah fasil amina ya rabbal hamd asbaghu ya man ya hamd ya jami'al qala ya Allah wa ya jami'al qala ya rahman wa ya jami'al qala ya rahim wa ya jami'al qala inda dunya ila akhirah. Ya Allah subhanaka wa ta'ala ya salam wa billahi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.